bersama Semar Mulyo. Loh sampean durung kok ya. Keri-keri ae aku. Keri-keri. Nah. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa guna hatiku berontar-ontar gustiku nyuwun ngapura sari Lewung saking Mas Mas Penceng, Mas Kenceng. Sampeyan ranu ya 20. Ugi Pak Haji Parjo. Ya bar iki lewung.
Neng ijo. Ayo. Neng apa sih Yo. kamu tega Jembatane rasa jose yo. Semar Mulyo lagi. Kok enak lho, Mas. Kelas, Bu. Top up le. Hoa. Dadi wong atiku nalikane pisanan katamu. Inur Panjiwaraka ngundang rasa tumetes kalbu lirku yai segoro tato bisa luluke atiku suwe godku ngenteni liwunge gak ditunato campi Gadyo ati sawiji najan apa tak lakoni Suryono, hae lo, hae. monggo bos ijo Ayo, disarian lo. Sabtu Pandita Ratu ming sliramu gadya sisihku Mugi Gusti ngilani tresnaku bakal kinawa mati Cerah banget. Bablas ke wong ayu Mas yo. Bablas ke wong ayu. Bablas ke wong ayu. Pak Cici monggo. dadi wong atiku nalikane sepisan ketemu Ayo Mas. wong ayu dadi Matur nuwun. laku Hek, so. Rita Ciandalu Inur Panjiwaraka ngundang rasa tumetes kalbu Nyok lho Mas. lir nguyai segoro daton bisa luluke atiku suwe godku nganteni liwunge gak pitunas jampi Tak gendong kemana-mana. Kadyo ati sawiji najan
He a. Mugi Gusti ngilani tresnaku bakal ginawa mati. Mas, wah elo yo, mengko apas lono hae lo yo. Tak sawang kae saka kadoan ngagem nyamping tindak lan payungan sapa kae sajake nate tebungan atiku dadi tratapan. Asik yo. He. Mas Benceng. Ah. Biyen Aja. bagus kulitane kuning. Ayo yo. Desa motong putriku mongko nang panteng. Besok kapan aku bisa nyanding ya. Wong ayu sawangen ragaku iki rino wengi sliramu ngreridu ati. Wong ayu sigaren dadaku iki tresnaku amung sawiji. He op. Yo. He ha he ho. Mas Gondrong iki pinter lho ya ora nganggo hae kok ya. Habis ini nanti Mas Heri nyuwun lagu lamunan. Pak Haji Parjo, asik. Mas Benceng, Mas Gondrong, Mas Adi, Mas Warno monggo Mas Warno. Iya, iya. Mas Taiti Mas Gondrong monggo. tak sawang kae saka kadoan He op. ngagem nyamping tindak lan payungan saka kae sajake nate tebungan Be op. atiku Be op. dadi tatapan. Oh. Oi. Oi. Ayo yo. Wong ayu sawangen ragaku iki Ayo yo. rino wengi sliramu ngrewida ati. Wong ayu sigaren dadaku iki tresnaku sundul wiyati.
matur penceng. sembah suwun. So, nanti ditunggu. Selanjutnya masih bersama Semar Mulyo. Pak Joko. Mas Wanto, monggo Mas Wanto. Ojo ngucap aku wis mertobat. Wong wadon ngendika mbok yo sing alon. Tak pikir kuwatir. Mas monggo. Mas Kunting monggo Mas Kunting. Ekonomi pikiran gampang emosi. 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 Pikiran gampang emosi. Aja ngucap aku wis mertobat. Wong wadon menika mbok yo sing alon. Tak pikir kowe aja kuwatir. Monggo Mas Lentur. Cepet ekonomi pikiran gampang emosi. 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 Pikiran gampang emosi. Mas Wanto monggo. Aja ngucap aku wis mertobat. Wong wadon ngendika mbok yo sing alon. Tak pikir kowe aja kuwatir. Cepet ekonomi pikiran gampang emosi. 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 Imbang ono katresnanku Mas. Pikiran Imbang ono katresnanku. Emosi. Mengke imbang ono katresnanku. Mas Bobom 300 saja Mas. Aja ngucap aku wis mertobat.
mbok yo sing alon tak pikir kowe aja kuwatir cepet ekonomi pikiran gampang emosi Imbang ono katresnanku Mas pikiran gampang emosi Mas Kepiok 300. saben dina mung ngalamun jroning sepi amung tansah was wong ayu Sebutannya lo Om Fajar niki wau nemune niki. Pripun Nggih. Pak Fajar? Bablas ke Ronggeng Gunung, Mas. Ronggeng Gunung. Nggih. Mongko Kang Mas katresnanku bebasane lan bisa Mas Wanto Dibantu nduk rara apa-apa. sepake sak solae roke gunung kandas luwes marati sapa nyawang mesti sayang terus bisa ilang sapa teka lunga prayitna juwana
Matur suwun.